Nah, Elisa ini iki kejaba sinden ya dalang juga. Lho, tenang suluk apik. Nyabetne apa-apa apik. Hah? Nyabetne kowe engko mesti genah kok iki engko. Kowe arep tak sabet ke? Engko tak upeng ke? Parku iki tak poklekke gapetmu. Siapa? Ketemenan lagi. Sekedalus, doyong mawon, sowan kula Mas Bagong, Pak Dudik, Gudik, Pak Dudik goreng. Iki omong apa ta iki? Mas Dudik goreng. Ru. Rudi. Ru. Dudi goreng. Kok sik tok omong otek-otek. Oh sik tok kok iso Gudik goreng iki piye ta? Gud sapa? Ru. Ru. Di ke koreng. Lah Bakong ya malah bosok iki. Wis wong meger-meger koyo nek digoreng iki lho. Wis sak lengone. Wis langsung sat koyo. Nggih lengo tanah tapi lengo iki. Mbakmu kuwi. Ayo salaman sing apik to karo Mbak Elisa. Salaman riyen. Eling lho, Elisa. Elisa. Elisa siapa namanya? Elisa. Salaman riyen boten. Salaman boten. Ya mesti salaman. Nah, hati-hati lho Mbak, nular ning gudik lho Bagong kuwi. Ya iki ngon ku ya bar kok Pak kok. Nah, iki lho salaman sik. Yang kok sikit dilet ya. Wes. Nemera we. Temple. Janji ora tak cul sampai sesuk-esuk. Ojo ngene. Diambu kong, diambu. Diambu sing e. Siji loro. Diambu, diambu. Mabok langsung toyeng. Rumah sapa? Toyeng. Toyeng. Lah pi sapa mana Mbak Elisa iki? Wangel to ya. Iso. Lho, dalu menika mapan wonten ing sida wareg, Mbak. Mbak. Sida wareg iki pomangan terus ya dadi wareg terus. Iki omong apa? Piye to? Ki Bagong iki sida iki ndas kuning kene kuwi aja rono. Nah, ngono lho, Kong. Ndasmu kuwaken, Kong. Wis ora ngerti karepe to iki. Gang, eh kok Gong. Elisa. Elisa. Wah, untune. Halo. Elisa, hello. What's your name? Can you explain your name? Bosok kuwi nek bahasa Inggris. My name is Bagong de la Hoya. Oh my God, Bagong de la Hoya. Yes. Where are you from? From India or where? From India. From India and Kidul Kali. Kidul Kali. Demangan. Kiwa metu kono. Belok kiri lurus wae rasanya wang sepion. Adah kok mumet arek nang ngono kalian. Eh lah aku sing ngrungokne mumet lho. Ngene kan Pak Lurah kok ditekani lho. Apa meneh aku sejak momongan ra paham wis kudu anu ngene iki jeneng. Ning ki sinden luar biasa. Asli dari mana Mbak Elisa? Asmane? Nama, your name is My name is Elisa Orcharus Alaso Cambiaso Maratacaso Maracaso. Alaso, pakaiannya makan bakso. Karo soto. Angel mentok jenengmu. Asli dari mana? Dari mana? Nesimbaku sekolah Belu. Nah, gila. Belum Belung. Sekolah Belu. Mas Rudi. Sekolah karo kowe bolu maksudnya. Ora, sekolah Belu. Salam Belu. Berarti lho kok ngene kok. Nek amuk sekolah Belu ki berarti seko cangkemmu. Mosok ya? Heeh. Sekolah Belu. Ya iya. Cangkem ngerti. Iki lho cangkem iki. Kak. Jago. Iya. Dodo cangkem iki to. Dodo aku ora lahir seko cangkem, tenes cangkeme ya suwek. Aku sekolah Belu, kuwi daerahnya Sulawesi Tengah. Oh, Sulawesi Tengah. Sulawesi Tengah. Bapakku ini sekolah Belu, bapakku sekontoli-toli. Oh, iya. Bapaknya sekontoli-toli. Saki. Omong-omong. Ibu sekolah Belu, bapak
sekolah sekondoli doli. Pedalang, padalang ampun, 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 apa duka rumiye. Layak. Duka ini. Jangan masih nolik gelis tuwek. Ampun, duka rumiye. Dan gula menikah, bapak gula saking soko toli toli. Oh, soko toli toli. Oh, toli yo lalali lo. Sokon toli toli. Toli. Apa sing salah karo toli toli? Tidak salah. Toli toli itu ibarat ali ali. Itu ada dua. Oh, ningkin ya ali ya. Kalau satu namanya apa gong? Ali. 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 Ali siji. Li. Nah, ane toli toli. Loro toli toli. Siji. Siji tol. Toli. Li. Nek setengah. Nek setengah berarti apa? Kalau dua kan toli toli. Dua toli toli. Kalau satu toli. Toli satu. Kalau setengah? Tol. Sik. Tak medun sik, tak ngontrol nek aku sik isik apa ora. Lah nyang ngopo? Wedi aku karo iki. Luwes aku. Ayo kenalan to, Gong, kowe sekolahmu nek ndi, Mbak? Mbak Elisa iki iki kejaba sinden ya dalang juga. Loh, tenang suluk apik. Nyabetne apa-apa apik. Nyabetnya kue engkau mesti genah lagi engkau. Kue harus tak sabet ke? Engkau tak upang ke? Parkui tak poklek ke gapetmu? Siapa? Kedemenan lagi. Tim cekel. Gapite diupet ke? Ngenai gulung wawet. Ya ya. Tak poklek ke gapetmu? Toli. Hei, toli toli. Toli toli. Wah, iki. Simbahku mengucapkan selamat buat mriko anu, Mbak Elisa. Gus Lurah, Gus Lurah, Gus Fatkur, Fatkur Rahman. Gus Fatkur selamat ke Pontatos daseng desa menika. Mangke sakit. Dadah. Ya bener tapi. Apa kuwi? Daseng desa. Kok daseng desa ki basa apa? Kepala, bunda, lutut, kaki, lutut. Kepala itu apa? Kepala, ndas. Udah panjang ya wong Sulawesi. Desa ya, desa. Tadi bener ya, ndasih desa. Kepala desa, ndasih desa. Tetap kepala ya. Oh ya, kepala ya. Karena orang terhormat. Orang kaya Bagong ini, orang usah ndas gak masalah. Apa? Diganti patak. Oh patak itu bagus. Oh patak itu orang ini ganteng. Yang Mas Bagong. Kue dipatak banget, patakmu, waduh, menghancurkan hatiku. Bang, patakmu, patakmu. Patakku and patakmu. Your patak and my patak. Ya, patak-patakan. Patake sopo, pak karang yo patak. Patak-patak bolu, patak bolu. Oh, patak bolu, patak bolu. Patak bolu. Eh kowe kok mepet Elisa ini apa kok mepet-mepet iki. Lah penak itu di wong elek iki. Kowe kok mepet terus. Eh tangane. Loh, tangane cenandangan reparing. Ngerti, tanganmu cenanak. Cenandangan reparing. Hei. Ora paring-paring nyuwun. Emes. Ora pareng, ora paring. Ora paring. Nah, ini bahasa yang sangat luar biasa. Iki sing mumetne kupinge sing. Oh iya. Kupinge mumet lho, ora pikiran. Jadi selamat buat Pak Lurah, semoga sukses. Selamat ya Pak Lurah, semoga sukses, amanah, menjadi pemimpin yang baik dan ditulotoni kabeh masyarakate. Wes, si masyarakate, masyarakate pangane krokote. Masyarakat ya masyarakat. Ngerti basa Jawa nih. Pak Lurah ya njaluk iki, nek kapan kira ya. Rumahku. Lho iki ndase sapa iki? Lho Budi. Ndase cendangan. Lho kok ndase cenanangan ning arepku iki lho. Dipake ndase ngekek. Rumahku. Sing baku gini Mbak Elisa. Jadi ngomong mumpung bentuk karo Bagong. Bagong menika orang yang sangat luar biasa. Iya. Ini jiwa seninya luar biasa. Masak Bagong iki ora meng go ning panggung tok. Iya itu. Dia pulang raine ya wis ngono kuwi. Tetep ngene. Ning omah raine ya ngono kuwi. Tetep ngene. Jagongi dayane ning omah raine ya ngono kuwi. Raimu dhewe. Orang ganti ya rai patake dedet kaya ngono. Iya. Oh apik berarti ne. Heeh. Matane tetep abang te.
terus. Hah? Matamu tetap abang terus. Tetap seperti ini. Oh, wah, iya. Mata kamu biru. Biru dah. Anu ndeloke kaya ngono medeni. Endi andrak endi? Hah? Ndeloke ki matane kaya arep metotote. Men delok. Mas, Mas Dudi Mumet. Aku iki delok dadi androk. Masaku mbok aku ketoke teno androk ya. Masaku. Mereka dalu mereka dalam rangka wonten Sidowareh Kecamatan Ngoronjumbang. Tentunya tidak asing Mbak Elisa walaupun jan kuwi sinden sing kena jerane sinden wis multi talenta gong iki. Iya betul. Sembarang iso. Sembarang iso. Alus iso, agar iso. Terus kereng ya iso, moro tangan ya iso. Apa moro tangan? Moro tangan ini sok ngaplok kancane ngoten. Pak. Ora ya ora. Aku langsung menghindar. Hei. Langsung Elisa. Menghindar. Coba lagi ya. Oh. Hah. Hah. Bang, kowe pekok nek salah tak gripak nek aku. Jangkrik, hidung saya langsung gatel. Langsung gatel? Iya gatel. Langsung gatel, hidungnya ya. Gatel. Kenapa gatel? Gua kegatel gitu. Gatel. Gatel. Wong gatel kok terus gatel niku keroken, keroken. Keroken napa nih? Iya. Keroken kowe masuk angin. Kok masuk. Ya. Kok tak ngomongane kok kowe kok ndindi iki rumah aku. Iki ben ngaturke bawa. Iya betul. Ngaturke Devandovo. Wah, pian. Iki omong apa kemu to? Bingung aku. Pegel aku karo dirimu iki. Kowe wani karo aku. Ya pegel ya dibecake. Nek pegel dibecake. Pegel diperiksake apa? Dibecake rasa mlaku. Dipetake berarti aku rambutku kepetak. Pecat. Pecat. Pacak bodek. Pecat. Oh, bodek kowe iki. Bodek ya ini bodek. Bodek ora krungu ku lho. Bodek. Bodek Jogja, bodek Jogja. Itu gudeg ya. Kok bodek Jogja? Coklat abang hijau putih, coklat gudeg ke kori mateng sing gudeg bakong. Gudeg tu apa gudeg? Budeg. Nah sudah. Sotorong. Sudah penjaruan. Lungon. Mereka wonten pundutan buat tenangin mbak. Napa nikah? Wonten sing ngersake tetembangan sesideman. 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 Jadi king ke wonten balik patalang. Opo nang opo kuwi? Menika wonten pamunutan nggih menika Kembang Rawe. Oke, Kembang Rawe dari siapa ini dia? Pak Dalang nyuwun Kembang Rawe sing nyekar nyuwun Mbak Elisa. Sopo iki? Ikan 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 manis. Oh, ikan sih ikan manis. Singkatan berarti. Oke. Sesideman riyen. Sesideman riyen mawon kok Kembang Rawe ini gampang. Sedik kotamu. Ini dalu meniko ada musiknya, ada gamelane. Ada. Ya. Seneng sing ndi? Campur musik nang gamelan. Suka yang mana? Napa mawon kerso. Oh, nek ngono kok pek antok ae rondo. Napa mawon kerso. Nganggo lampene bakong yo ora apa-apa. Jangan GT. Apa kuwi? Jangan gitu. Jangan GT. Kamu i. Apa kamu? Kamu i. Kamu i. Halo sayangku. Aduh, ya sayang. Selamat malam. Apa coba di sini-sini ayo iya. Selamat malam. Selamat malam. Kapan-kapan kita kemana yuk? Kemana? Masuk dong, jangan gitu dong. Oh iya. Pak Putri, bapak ibu-ibu mereka pasangan idiot. Pasangan ideal. Ideal. Ini masaku bawa rumien, bawa rumien. Wiwitane suarane piye? Padaru bojomu, Gong. Bojoku gueng. Gueng apa? Amin. Mbak Sri, maafkan aku saya. Teman aku. Andere sang bagi. Nek bawa jelas lho, Pak. Lah iya, aku kok gumun lho ya. Ngomong kok
basa Inggris ke yo ngapalke nepowo yo ngapalke. Oh iya, ngapalke. Jan kemlutuk. Terima kasih. Ih, kamu ger banget sih. Ya. Mengaca. Ngaca, ngaca, kamu ngaca. Kamu ngaca dulu. Dekat-dekat sama Elisa buat apa? Hah? Ngaca coba. Piye? Dapure. Piye? Dapurmu piye? Dapur ini lagi apa dalam? Ya, halus, bahasa halus ini. Bener, bener. Bener. Dapurmu piye? Dapur piye, papako. Dapur itu transportasi yang panjang itu loh, dapur. Itu sepur. Oh iya, sepur. Sepur, weh, ayo. Gimana dapurnya? Sepur sing di. Sepur sing di. Sepur ya ini. Lah, weh dapur. Dapur saya ya bagus dong. Oh, bagus. Makasih. Salaman lagi. Kamu salaman terus sih. Iya dong. Ih, tuman. Ngaji mumpung. Ngaji mumpung. Halo. Nek, Mbak Lisa bawa ke Yudhoyono jugetmu. Loh, iya dong. Sampai wong gagah gitu. Mulai. Kengulang. Sikile junjung sing tengen. Tengen. Kamu kayak kirik ya. Biar mau ngomong. Jangan gilik apa itu? Kirik. Ya Allah, kita mudeng tak? Gilik. Au. Oh, kirik. Itu kayak kirik mau pipis. Iya, yuk ikut aku ke belakang yuk. Ngapain? Tak pipisi. Cetok ya. Kangulah budaya. Sawan menyang. Halus. Kuda gede. Wah, sekarang kiriknya berubah jadi munyuk. Iya, berubah jadi munyuk. Iya, kalau aku munyuk, kamu beruk. Beruk ya? Beruk iya. Itu apa sih? Beruk itu loh yang kugerukok gitu loh. Beruk itu cantik, Cahayu. Oh iya, kamu bener. Beruk sekali. Iya, Elisa. Carus Alaso is beruk banget. Nah, luar biasa. Kamu rupa beruk. Aku rupa beruk. Ay, cantik sinden-sindennya gimana sinden-sindennya? Sindennya beruk semua. Cantik banget. Wes ki rombongan beruk. Sing mimpin munyok. Wes pas. Jare cakar-cakaran nanti ya. Cakar-cakaran. Iya. Cakar-cakaran itu berciuman, Cahayu. Mau. Wes bagong. Ayo, aku metutunya apa kowe? Nyium. Metutunya apa kowe? Ya apa wis dirone beruk nesu kowe. Wong ngerti nek beruk ki apik kok. Bagus kok malah nesu. Doli-doli. Doli-doli. Soan marang apa teko kono ya? Nggih. Ya. Bendera teruskan. Yungyun. Bendera terus kayungyun. Artinya kayungyun apa, Gong? Kayungyun. Artinya? Kayungyun. Kayungyun kesengsem. Oh, kesengsem apa? Betul ya? Betul Bu Guru ya? Kesengsem. Kesengsem apa? Iya. Kesengsem apa? Itu loh, kesengsem tertarik. Oh, tertarik. Iya. Berarti bendaharanya tertarik sama sekretarisnya. Oh, bendahara tertarik. Bendoro apa atau padalan? Bendoro ini kok juragan. Oh, juragan. Bendahara. Bendoro ya bendahara. Senruwet. Oh, juragan. Mm-mm. Selendang kuning kang sangking wukir
apa? Selendang kuning saking bukir. Artinya apa? Selendang kuning yang terbuat saking bukir. Saking Pak Bakir. Bukir apa Bakir? Bukir ini susah nang beteng-beteng kan? Bukir abang, rupanya bukir hijau, bukir kuning. Bukir lukir. Bukir kan sing mau doni tuk ya, bukir abang, bukir hijau, bukir kuning. Kayak ngonong GI. Gunung! Bukir ki gunung! Kok gunung? Tak suai lah iku dia lagi orang doang. Ngerti gak tekon? Bukir ki gunung. Gunung apa? Gunung hijau.